Halo guys, jangan lupa subscribe Kecawen Channel, Raden RA, Mas Asal Vlog, Bang Supi Channel, Kodok Merek Channel. Selamat menonton. Thank you.
Atur poro konco tur pambak yo ku mata poro rawut koyo atur duon zakat era ujo el bangga parang ning kalu budiko ku kiyo wae kanggo kuasa kerso pareng ditoto pambak yo ku ngoteng papai ku sedoyo pondo pau pikiran tenaga serta pantu
podo oloroko supaya badane rasa sinambi maca erat erat kawula engkar miturut agama ayo brosa dulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono maring miyosi junjung sarwa ansor lan fatayat podo kiatno anggone mangurmat maring laire Nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormati beso yen ana akhirat bakal keparing sing salat laknat kene neraka kang mulat nanging bang podo gelem menghormati maring nanging lakune waktu sing naros tresnamu kaya aku ora tau ning atimu ora saka bengsala kui ning sliramu teko ngaku siaku ues kerap keloro-loro Selamat datang kembali hati.
rosok.